Assalamualaikum Pak De. Waalaikumsalam. Pak De ajeng tumbas pisang. Oh, nggih, niku enten iki. Oh, enten niki nggih. Nggih. Pok Manado nggih. Nggih. Lintune mboten enten Pak De. Enten tapi dereng nang tuwek-tuwek. Tesih 6 nggih. Nggih. Tak mene nak kon 40 iki kayane adoh lho Pak De. Lah piye to, Mas? Nah, aku wanene 35 lho, De. Ora oleh, De. Ngojen lah lek 35. Ya wis De tak bayari, De. Iki, De. Salaman dhisik, De. De, tak tebange, De ya. Iya.